Sar. Piye? Ham. Teko bengi. Enak, Mas. Janjane kowe ngendi? Lagaku sajan nurigani. Atiku sujangan ganjan karo wanita liya. Ya, lali janjine Pak Mundut saking Abdi Taruna. Nggih. Harap kanca-kanca mahkota. Iya. Buka-buka dang terang. Dene apa? Malam enak ngene iki. Ngene iki. Ya, ana nyapa-nyapa cek. Ana mburi karo adus.
matur gunging panuwun Dek Wuri Yunita setunggal lagun Lan tarik sih slak slak. Saya ini loh. Ya mbak menawa. Dalam lagi loh Pak, Pudi lah.
Piye to, piye. Sing penting ora kleru areng iki. Tan areng lebokane gelas. Lha iya. Lho, kula pacalang mriki mawon. Pacalang aku jadi Wonogiri. Wonogiri. Iya, pero tak ada iki ben kondang. Duh kusumo sirone mas papujane ati yen mengi aku ra bisa
lawan budi utama yen dikekas semua uripmu sedilo Blinger yen wis kapacot mung denger ora pati ayu mas nanging migunani ya layo mas ya layo mas mane yen wis kapacot mung denger bilang kori kala masane pariwi soto ngrae anak nusantara ingkang diluhur alas lan gunung-gunung
Nata karma risang kanan jaya Tetrae kasabang rangayiwa sambrata Sandang magung terus
Sugeng kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ketika doke tidak mungkar maghrib lami saja keping prayogane ditambah sholat sunai. Monggo kasuwun berkahipun ingkang derek foto sesarengan matenipun kekalih monggo sampeyan kula tamu. Kasuwun berkahipun derek foto sesarengan. Tak simpen on